Ademe banyu wudu kuwi kanggo nyiram atine manungsa suci. Ademe banyu wudu kuwi mugi-mugi pikantuk rahmate Gusti. Swara adzan kang reridu ati ngelingake aja do ninggal salate ngibadah dateng Gusti Ilahi Robi derek marang tuntunane Kanjeng Nabi ngibadah salat lakonono kanggo nyiram atine sing lagi lara ngibadah ngaji temenono kanggo sangu urip ana alam donya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah rabbi yidni ilma warzuqni fahma. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah mushola birrul walidain kang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sesarengan kita bersyukur dumateng Allah wonten ing dangu punika tasih pinaringan nggih kenikmatan ingkang luar biasa hingga saged tetep ngerawuhi majelis taklim sinausa cuaca wau Jawa lajeng sami napa kesel kesil saking sawah kita tetap dipun paringi sehat lan sempat. Jadi dua nikmat sehat lan sempat. Karena sehat lan sempat kita saged rawuh wonten ing mushola punika. Kadang kala awake dhewe sehat nanging ora sempat. Nek ora sempat ora iso mangkat. Kadang sempat ora sehat. Sempat nek lara ya ora iso mangkat, gitu. Sehat nek lagi rewang ya ora iso mangkat. Nah, sempat lan sehat niki pun gabung dumateng awak kita lajeng saged tindak dumateng masjid. Lajeng mugi nikmat wau dipun paringi Jawa. Jawa niku nikmat ingkang luar biasa. Wau tandur, kalau wingi tandur alhamdulillah pun paringi Jawa. Nek ora paringi Jawa ya tandur kuwi ndadak nganggo nyedot banyu. Nggih, nganggo ongkos. Karena diparingi Jawa ya gratisan. Nah, niku nek kita ngitung banyu udan niku pun mboten saged. Wonten ingkang saged ngitung. Banyu udan niku lho, Bu. Pinten kubik. Pinten 1000 kubik, mboten saged kita hitung. Pramila nggih, mboten saged dibayangke ora iso apa meneh ngitung. Niku nikmat, nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng karena kita tansah pun paring nikmat saking Allah Subhanahu wa taala nggih, kita ginakaken nikmat punika nggih. Kanthi bersyukur. Nggih, termasuk ngaji punika termasuk mensyukuri nikmatipun Allah. Nggih, ginakaken kesempatan, ginakaken kesehatan kita kangge thalabul ilmi. Jamaah rahimakumullah nggih. Kita sak menika gesang utawi urip wonten ing alam donya. Wonten ing alam donya. Alam padang nek cara Jawane. Saderengipun kita urip wonten ing alam kandung. Pernah ngrasake enten kandungan mboten?
Sing ngrasake sing ngandung gitu. Dadi alam kandungan niku peteng. Nggih, bayi niku rak peteng wonten alam kandungan. Peteng, lajeng lahir ke dunia di alam padang. Maksudnya alam yang penuh keindahan. Ya. Lajeng wonten ing alam dunya punika wonten ingkang umuripun hitungan menit. Gitu. Wonten sing lahir langsung meninggal wonten. Wonten ing balita meninggal nggih wonten. Wonten sing remaja isih ayu banget kinyis-kinyis. Sing lanang ya bagus banget meninggal nggih wonten. Wonten sing dewasa barabi ketabrak kereta. Niki nggih wonten beberapa tahun yang lalu di Yogyakarta. Boncengan nggo motor nyabrang kereta ndelalah ning tengah rel. Montore macet. Ana kereta lewat tabrak. Insyaallah husnul khotimah nek ngoten niku. Nggih. Wonten sing rada tuwa wau ora nggulara meninggal nggih kathah. Nggih kathah. Ana sing lara pirang-pirang taun ora mati-mati wonten. Nggih, niku berarti niku wau sampun disebutaken ajal menika mboten saged dipun percepat, mboten saged dipun tunda. Mboten saged dipun tunda. Misale iso nunda ngerti ajeng mati seminggu meleh, wah mesti rek dadi wong saleh kabeh. Ha nggih lho. Wah iki seminggune aku mati iki. Tak dadi wong saleh tak sergep ning masjid. Nah, karena niku rahasianipun Allah, menika kita kedah berupaya istiqomah nggih dados tiyang ingkang sae. Dadi wonten ing alam donya menika wonten ingkang pun paringi umur pendek, wonten ingkang pun paringi umur panjang. Nah umat Rasulullah rata-rata diparingi umur swidak ketuk 70 tahun. Mbah Karsita pun 70 tahun dereng. Pun ngemplek. Wah. Siap-siap berarti. Jadi lagi kata-katanya swidak ketuk 70 tahun. Nah niki pramila sing pun umur swidak ke atas niku kedah langkung segep anggeripun ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pados sangu menjang wonten ing alam akhirat. Niku nggih. Jadi dunia itu bukan tempat tinggal. Nggih. Dunia bukan tempat tinggal, tetapi tempat untuk meninggal. Leres mboten? Dunia bukan tempat tinggal, tapi tempat untuk meninggal. Semua akan meninggal. Berarti dunia ngomong tempat singgah. Dunia itu hanya tempat singgah. Singgah niku nek cara basa Jawane ngasu. Kita bepergian leren ngeyup neng warung misalipun. Karena ngeles kok Yogya neng mbuyutan ki ya rada adoh. Udan-udan meneh ngeyup neng warung. Niku singgah sebentar. Nah, pramila kita kedah nyiapaken kangge bekal menjang menawi kita sampun kapundhut wonten ngarsaning Allah Subhanahu wa taala. Dan niku wonten syair. Wonten syair, Bu. Zaman kula alit niki kula diajari nek mboten kleru nggih mbah kula. Nek Mas Suradi mbok menawi nggih tesih kelingan napa Mas Yahman. Syairipun ngaten iki. Eling-eling sira manungsa, eling ana anggonmu salat ngaji, mumpung durung ketekanan malaikat jurupati. Malaikat jurupati, malaikat sinten? Israil. Ya, kita dielingke, eling-eling sira manungsa, eling ana anggonmu salat ngaji. Jadi pertama salat, sing paling penting salat. Salat aja nganti ditinggalke. Terus ngaji nggo nambahi ilmu, ben ilmune saya tambah saya paham ajaran agama,
lajeng amale ya saya tambah. Ora mung tambah tapi bener. Amale tambah akeh, amale tambah bener. Karena amal nek ilmune kleru ora bener. Kamangka amal iku ditampa syaratnya loro. Pertama kudu bener, kaping kalih kudu ikhlas. Nah, syaratnya awake dhewe wau salate mun bener. Nah, kudu ditambah siji ikhlas. Mumpung durung ketekan malaikat jurupati. Nah, niki peling pertama. Lajengipun panggilane Kang Maha Kuwasa gelem ora bakal digawa disalini sandangan putih yen wis budal ora bisa mulih. Niki pun mati berarti. Pun mati nggih, pun dipanggil karo sing Maha Kuwasa, pun disiarke innalillahi sapun kapundhut wonten ngersanipun Gusti Allah panjenenganipun nggih ta? Iku berarti pun dipanggil kalau sing Maha Kuwasa. Gelem ora bakal digawa, ora iso menolak niku wau. Mboten saged minta napa kurtingan. Sebentar ya Allah, saya tak sholat dulu misalipun. Kula tak sedekah dulu, lah penak men. Nek wis wancine yo wancine niku nggih. Pokoke gelem ora bakal digawa. Disalini sandangan putih. Napa sandangan putih? Kain kafan. Kabeh awake dhewe nek meninggal nek wong Islam, awake dhewe kan Islam, disalini kain kafan. Mori, kadang-kadang morine ya murahan. Tilang 3 lembar, nek luweh ya iso 5 lembar. Ming niku ora dijahit, ora digapang-apake. Semuanya dari orang raja sampai orang larat padha. Nggih, bungkuse padha. Ini jenenge kain kafan. Yen wis budal ora bisa mulih. Ora bisa mulih. Mengko nek pun dibudalke teng kuburan ora iso bali mulih. Nek bali mulih medeni bocah. Nah, sair seterusipun tumpakane kreta Jawa roda papat rupa manungsa jujugane omah guwa tanpa bantal tanpa kelasa. Nate nderekke ngeterke teng kuburan dereng? Tenan. Saestu. Nate ngungak kuburan dereng? Isine apa? Lemah lho. Wonten sing nderek dados tukang keruk napa? Penggali kubur. Mas Yahman riyen nderek. Mboten. Nggih. Dadi kubur nggali kubur kira-kira panjangnya 2 meter, lebarnya semeter, gitu. Nah, niku kadang-kadang kula sok nek pas enten tiyang sripah niku kula malah teng kuburan. Ya ora melu macul ya ming delok. Wah esuk ki aku iku arep dikubur ngene iki. Ngoten niku lho. Nggo pengeleng-eleng kok esuk ki aku ternyata aku arep dingenekke iki nek mati. Nah. Lah nggih nek pun dikubur tumpakane kereta Jawa. Rodane papat rumpa menungso ngeyel iki. Saiki nggo ambulan, Pak. Saiki nggo ambulan. Ya karepmu nggo ambulan ya kenek tapi kan rodane tetep papat. Nggih, tetep nek pun ketuk pinggiran ajeng mlebet kan tetep digotong wong papat gitu. Nggih, dadi roda papat rupa menungso. Dadi digotong wong papat. Jujugane omah guwa. Nate mlebet guwa. Pun nate mlebet guwa. Guwa pundi? Guwa niku padang napa peteng? Peteng dedet. Nggih. Mekaten ugi kuburan. Nggih, guwa. Dadi kuburane apa meneh nek wis ditutup. Nek wis ditutup tanpa bantal, tanpa kelasa. Wonten tanggo bantal klasa eman bantal karo klasane. Lajengipun
omahe ora ana lawange turu ijen ora ana kancane ditutupi anjang-anjang diuruk lan disiram kembang. Bener mboten? Omahe ora ana lawange. Lawang nggo ngopo? Kemudian turu ijen ora ana kancane. Napa jenengan tresna bojo jenengan? Jenengan kancani nek mati. Nek tresna. Nggih, ditutupi anjang niku sing lho kayu-kayu. Nggih, papanipun nggih men ana krontong-krontonge nek di napa di timbun tanah. Jadi tanahnya mboten langsung nimbun jasad tapi ada ruangannya. Ditutupi anjang-anjang, diuruk gitu, diuruk tidak men madet. Nek ora tidak mengko dikorek hewan. Ya, dikorek hewan. Hewan buas itu bisa mengorek jasad. Diuruk lan disiram kembang, disirami gitu. Ya biasanya ngeten. Lajeng tangga-tangga padha nyambang tangise kaya wong nembang yen ngaji arang-arang pertanda imane kurang. Nah niki tangga-tangga padha nyambang niku napa? Layat. Nyambang. Dadi nek enten sripah lak do nyambang to. Nggih taksiyah niku do layat niku. Nek ora tahan apa nek ana meneh nek sedulur ya nangis gitu. Nangis nek jaman dhisik niku nangise seru-seru. Gulung-gulung niku. Nek kula pas riyen cilik nek sakniki pun mboten alhamdulillah. Karena niku terlarang nggih. Dadi nangis njerit-njerit apa meneh nganggo napa gulung-gulung niku mboten pareng. Nggih nangis sak napa sak derma mawon nggih, sak derma mawon. Wajar nek meninggal, orang tuanya meninggal gitu, saudaranya meninggal menangis ini wajar, tapi mboten bareng gulung-gulung. Oh, gulung-gulung bengok-bengok. Niku mboten bareng nggih. Nah, niku pepeling kangge kita sedaya nggih. Bilih kawontenan kita menjang badhe ngaten niku. Semua nggih, semua kita sedaya kita badhe nglakoni ingkang namanipun niku wau. Nggih. Badhe dipun kafani, badhe dipun kubur lan di kuburan tidak ada temannya. Ya. Lajeng kula badhe cerita. Nah, ceritanipun ada laki-laki yang mempunyai 4 istri. cerita. Nah, ini cerita laki-laki pejabat, konen punya jabatan, punya pangkat, mempunyai 4 istri. Bojone papat. Bojo pertama berarti paling tua. Yo dhisike yo ayu, wong pejabat kok. Di bojo yo mestine yo ayu. Nggih. Wis rada tua. Ana sing luwih ayu neh. Bojo kedua ya luwih enom, luwih ayu. Sing nang jaba lah protes. Iki sing lanang iki kan sugih ya duwe jabatan ya pangkat. Lah iki sing istri kedua saya suwe ya ketok tua elek. Golek neh sing luwih enom neh istri ketiga. Saya ayu. Ya tambah tuwa neh. Tambah ayune kurang. Akhirnya golek sing niki keempat. Paling ayu ya ponen modis. Nah, istri keempat niku kemana-mana diajak, teng resepsi yo diajak, teng rapat-rapat yo diajak, teng mall yo diajak, genom dipamerke.
Ya senenge ndah senenge. Ya tumpakane mobil ya mobil sing paling apik. Memang ya mobil Pajero Sport. Niki istri yang paling muda, kemana-mana diajak. Istri yang ketiga juga lumayan, kadang-kadang ya dijak. Isih rada ayu mau. Nek pas loro sing istri keempat iki, sing ketiga dijak. Ya, resepsi kondangan ya. Apa pertemuan reuni gitu diajak. Istri kedua konen yang istri keempat paling sering diajak, istri ketiga kadang-kadang, istri kedua jarang diajak, istri yang pertama kandeng wis tuwa niku ora pernah dijak neng dindi, kon neng omah wae. Gawene yang resik-resik omah, masak, nyuci lan liya-liyane. Nerimo, tapi istri keempat ini nerimo. Singkat cerita, sang laki-laki ini mengalami sakit keras, Bu, sakit keras. Wis duwe tondo, wis ngerti wis tondo-tondo arep katanya sudah nggak ada harapan untuk sembuh dari sakitnya. Maka dipanggillah istri yang keempat, yang paling cantik, yang paling muda. Ditanya, "Wahai istriku, apakah kamu mencintai aku?" Jawabnya pripun? Aku rasa suara wedok wae. Ya tentu saja saya mencintai abah, abah. Mencintai bapak. Kalau begitu saya ini sudah sakit parah. Maukah engkau menemani aku nanti kalau mati, menemani aku di alam kubur? Jawabnya langsung jawabnya pokoknya gimana? Menolak dengan mentah-mentah. Enak saja. Enak saja. Suruh menemani mati di alam kubur, masuk kubur. Nah, mendingan saya sekarang pergi aja dari rumah ini. Masih banyak yang yang suka sama saya. Masih banyak yang mendambakan saya. Nah, ini istri yang istri yang paling cantik, yang paling muda, tidak mau, bahkan mengurusi aja nggak mau. Ngurusi pas loro ya ora gelem apa meneh menemani sampai masuk kuburan. Nah, maka dia memilih pergi, mendingan menjadi istri orang lain. Nah, karena udah sakit, udah nggak bisa apa-apa, nggak udah mboten sakit diharapkan napa-napa gitu. Nah, niki istri yang keempat ini ternyata yang paling cantik, yang paling muda ini, yang paling mengenaskan. Ora gelem ngopo-ngopo, pingine ming seneng. Giliran susah ora gelem. Kemudian sakitnya terus-menerus bertambah. Dipanggillah istri yang ketiga. Nah, ini istri yang ketiga juga ditanya, "Apakah engkau mencintai aku?" "Ya, aku mencintaimu, Kang Mas." "Kalau kamu betul-betul cinta, maukah engkau menemani aku di alam kubur?" Pikir-pikir ya, pikir-pikir. Kira-kira mau enggak? Oh, enggak mau. Menemani di alam kubur, "Saya mau mengurus kamu, menemani kamu selama masih hidup." Ini lumayan daripada istri yang keempat wis lunga minggat. Istri ketiga lumayan gelem nemani selama masih hidup meskipun sakit. Niki istri yang ketiga. Ya. Kemudian sakitnya terus-menerus makin parah. Makin parah dipanggil istri yang kedua. Yang kedua. Ditanya juga, "Apakah engkau mencintai aku? Sungguh-sungguh mencintai aku?" "Iya benar, aku sungguh mencintai engkau, Kanda." "Kalau begitu, maukah engkau menemani aku di alam kubur?" Pikir-pikir jawabnya, "Saya mau menemanimu selama
masih hidup dan juga mau mengantar kamu sampai ke alam kubur. Tapi setelah itu saya akan pulang. Ini istri yang kedua. Yang kedua, ya lumayan gitu. Gelem ngurusi, gelem nemani selama masih hidup, soalnya loro ya isih ditunggoni, engko nek mati ya gelem ngantar ke alam pas penguburan. Lumayan. Isih gelem ngantar sampai alam kuburan. Dan ini adalah kebanyakan yang terjadi di kehidupan kita. Tinggal harapannya tinggal istri yang pertama. Bojo sing paling tua, sing ora pernah diurusi, gitu. Sing disepelekke, dipanggillah dia sambil menangis-nangis. Menyesal. Wahai istriku, engkau sungguh istriku meskipun yang paling tua. Tapi engkau paling mencintai aku. Ya, iya benar. Jawabnya ngaten, meskipun engkau sia-siakan kanda, saya setia menemanimu sampai akhir hayat, sampai di alam kubur. Seneng ya? Ini ada istri yang pertama ini mau menemani sampai ke alam kubur, sampai di kuburan. Niki istri yang disia-siakan, yang nggak pernah diurus, yang selalu dilupakan. Iki bingung iki cerita apa iki? Bapak Ibu, cerita ini adalah kiasan, cerita hikmah. Istri pertama itu apa? Istri pertama adalah jabatan, pangkat, profesi. Jabatan, pangkat, profesi itu akan ditinggalkan meskipun dia masih hidup. Nah, istri yang keempat, istri yang paling muda, ini adalah jabatan, pangkat, kedudukan, profesi. Lang gitu. Jabatannya bupati, jabatannya camat, lurah, nopo liya-liyane, sebelum mati kan pensiun. Jabatannya kan sudah berpisah. Nggak menunggu dia meninggal, sudah berpisah. Niki jabatan atau profesi. Mboten namung jabatan, mboten namung pangkat, tapi profesi, pekerjaan kita. Awake dhewe kerjane napa? Tani. Tani niku nek pun awake dhewe lara ora kuat rak yo ditinggalke to. Nah, ditinggalke sebelum kita meninggal, pekerjaan itu, profesi itu adalah sudah meninggalkan kita. Apa meneh mung jabatan. Sing mung 5 tahun kadang-kadang, nek 2 kali ya 10 tahun. Itu nek selamat ora ditangkap KPK. Niku istri yang keempat adalah kiasan dari jabatan. Jadi akan meninggalkan orang meskipun dia masih hidup, bahkan masih sehat. Nek pegawai niku 20 tahun. Rata-rata 20 tahun wis pensiun, berarti jabatannya selepas gitu. Lepas berarti diganti wong liya. Berarti istri tadi biasanya adalah pindah kepada orang lain. Nek pekerjaannya tani ya pindah ke orang lain, mungkin ke anaknya, ke menantunya. Seperti itu. Niku istri yang keempat, yang paling muda, yang paling dielu-elukan, yang kemana-mana dipakai, wah, itu orang akan hormat. Hikmah yang kedua, istri yang ketiga, niku mau menemani sampai dia mati, Itu adalah kiasan dari harta, harta atau bondo, harta atau kekayaan. Itu akan menemani kita sampai kita mati. Maksudnya piye? Nah, awake dhewe lara kan yo perlu ongkos ngobatke, ongkos maem, ongkos napa-napa nggih ngangge harta to. Nah, mungkin nek penguburan tak nggih ngangge harta. Nggih mboten? Kain kafan niku ayo tuku. Lan ubo rampene gitu. Niku ngangge harta. Berarti harta menemani sampai kita meninggal. Sampai kita meninggal. Niku istri yang ketiga.
Istri yang kedua mau menemani sampai mengantarkan ke alam penguburan. Onen di kuburan iki lho, ngeterke ta. Tapi setelah menapa bar ngeterke aja lajeng balik. Niku adalah istri yang kedua, itu adalah keluarga kita. Nggih. Nek bapak kita sedo, ibu kita sedo, ponen putra kita sedo, mas derek kita sedo, kita kan derek toh. Derek. Nek sing putri biasanya ana sing ora kuat, orang derek ya ora apa-apa. Tapi kebanyakan mengikut, ikut mengantarkan sampai penguburan. Kemudian setelah penguburan selesai, ya, yang ikut mengantarkan mungkin sudah bubar semua, mungkin napa leren sedilo, gitu. Sejenak berhenti di kuburan, di pinggir, mungkin memperbanyak doa untuk almarhum. Tapi setelah itu pun akan pulang. Sedihnya mungkin seminggu, mungkin 40 hari, mungkin 3 bulan, tapi nanti lama-kelamaan juga akan lupa. Sedihnya hilang, nggih. Lama-lama sedihnya juga akan hilang. Ini adalah ibarat dari istri yang kedua. Jadi istri kedua adalah harta kita. Harta apapun nggih. Ono sapi, ono kambing, ono omah, ono motor, mobil, nggih. Niku istri yang ketiga. Istri yang kedua niku keluarga, ada suami istri, ada anak, ada bapak, konen keluarga kita. Nah, niku mengantar kemudian kan pulang. Nah, istri yang keempat niku nopo? Istri yang keempat adalah teman sejati kita di alam kubur. Istri yang pertama tadi, yang kadang kita sia-siakan, orang menyanyiakan, boten apa, boten gubris, boten menyadari bahwa itu adalah teman yang akan menemani sampai alam kubur, bahkan sampai alam akhirat. Nggih menika amal, yang menemani adalah amal. Amal niku saged amal saya, saged amal awon. Nek sing menemani amal kebaikan, maka akan mendapatkan nikmat kubur. Nah niki. Kalau yang menemani amal keburukan, maka mendapatkan siksa kubur. Pengen dapat nikmat kubur nopo siksa kubur? Dibaleni, pengen dapat siksa kubur nopo nikmat kubur? Oh, berarti dong. Diwalik pertanyaannya, jawabannya bener. Jadi kita semua orang mukmin, insya Allah yang sing purung ngaji-ngaji ini istiqomah, insya Allah amal-amal kebaikan kita mudah-mudahan lebih banyak, lajeng benjang niku badhe angsal nikmatku butuh, mboten angsal siksaku, siksa kubur. Rasulullah paring sabda, diriwayatkan saking Anas radhiyallahu anhu, Rasulullah paring sabda, tatbaul mayita salasah ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarjius nani wayak ya wayabqa wahid yarjiu ahluhu wa maluhu wayabqa amaluhu. Kang bakal ngetutake mayit iku ana telu. Kang bakal ngetutake mayit neng kuburan iku ana telu. Yaiku pisan keluargane. Nggih, keluargane ngetutke ta? Keluargane. Kaping loro bondone. Bondone perangkat ngangge ngantarke ke kuburan kan butuh perangkat. Hartane lan ping telu amale. Banjur bakal bali kang loro lan bakal netep kang siji. Sing loro bakal bali, sing siji bakal netep ana ing alam kubur. Kang bakal bali yaiku keluargane lan bondone, harta bendane. Lan kang bakal netep ngancani dadi teman, dadi kanca ing alam kubur yaitu amalipun. Nggih, hadis riwayat Bukhari Muslim. Nah niki trep kalih ingkang sampun dipun sairaken wau nggih. Bilih menawi kita pejah nggih kancane ming siji nggih menika amal. Mugi-mugi
kita benjang kancanipun amal kesaenan. Karena punapa benjang wonten ing alam kubur berarti wonten pertanyaan saking malaikat. Menawi kita dados tiyang iman ingkang napa ingkang saestu, ingkang mantep, ingkang teguh beriman niku badhe jawab niku langsung bisa jawab nggih, mboten sah diajari mbah kaum. Nah, jeng kubur kan mbah kaum sok ngajari. Lah niku mboten ngefek. Nek teng donya ae ora pernah salat, gitu. Apa iso muni la ilaha illallah? Nek ora tau salat. Nah, niku nggih. Dadi sing ngajeng jawab niku adalah otomatis nggih. Karena petunjuk saking Allah, pertolongan saking Allah, saged jawab la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Maka setelah itu diberikan nikmat ya, di kuburan mendapatkan nikmat. Niku kalau kita teguh dados tiyang iman nggih, nglampahi amalan-amalan nggih ingkang saleh nggih. Lajeng Allah paling peringatan nggih wonten ing Al-Qur'an surat Al-Munafiqun ayat kaping 9. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Wong-wong kang padha iman, aja nganti bondo-bondomu lan anak-anakmu gawe sira lali marang Allah. Gawe sira lali zikir marang Allah. Sapa sing tumindak kaya mengkono iku yaiku wong-wong kang padha rugi. Niki peringatan saking Allah wonten ing Al-Qur'an surat Al-Munafiqun ayat 9. Ayat pun piyambak dipun peringataken wong kang padha iman awakipun piyambak pun paring hidayah dados tiyang iman. Peringatanipun menapa? Harta benda kita punapa kemawon bentukipun dan anak keturunan kita jangan sampai membuat kita lalai, lupa berzikir kepada Allah. Kenapa kok ini diperingatkan? Karena kebanyakan manusia, kebanyakan kathahipun tiang nika menawi dipun paringi harta kekayaan ingkang melimpah nika dados napa? Dados eleng apa lali? Lali, dados lali marang Gusti Allah. Oke. Contonipun ingkang naminipun Qarun, sing urip zamane Nabi Musa. Maune wong miskin, maune soleh miskin ora duwe apa-apa, banjur diajari carane ngolah emas, gitu. Dadi juragan emas, dadi maklar emas, maune harta bendane masih pirang-pirang ruang, pirang-pirang gudang, akhirnya lali marang Gusti Allah. Anak putu nggih ngaten niku, putra yang banyak, anak yang banyak niku kalau enggak tidak hati-hati juga bisa membuat kita lupa kepada Allah. Wah, anakku sukses wis dadi polisi, dadi apa cerita-ceritake wae. Tapi ora diperhatikan soleh apa ora ngoten lho. Nindakake salat apa ora ngoten niku. Pramila dipun angetaken dumateng kita sedaya. Kalau sampai harta benda ya, bondo-bondo lan anak keturunan kita niku nggawe awake dhewe kok lali marang Gusti Allah, berarti awake dhewe termasuk wong-wong kang padha rugi. Pramila Rasulullah paring salah setunggaling doa. Doa saderengipun ucapan salam. Dadi nek tahiyat akhir innaka hamidum majid niku saderengipun salam wonten doa. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Jadi ya Allah, aku berlindung padamu dari azab jahanam, azab neraka, wa min adzabil qabr dan azab kubur, dan fitnah kehidupan dan fitnah kematian, dan dari keburukan fitnah al-masih dajjal. Jadi fitnah kubur itu adalah siksa kubur. Niki minjang doanipun dihafalke. Pun apal dereng toh? Dereng minjang dipun seratke dipun hafalke. Karena niki dibaca sebelum salam.
Jadi tahiyat akhir sampai innaka hamidum majid mboten langsung salam tapi ngucap doa niku wau. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Lajeng amalan punapa nggih. Niki ada banyak amalan ingkang saged ndadosaken kita selamat nggih. Selamat saking siksa kubur. Ada 4 amalan, minimal wonten sekawan amalan ingkang kedah kita asring tindakaken utawi kita pokoken kita tindakaken. Ingkang sepindah menika menjaga salat kita, salat wajib. Yang pertama, menegakkan salat. Salat wajib 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh niku kita tegakkan sampai kita meninggal dunia. Nggih, ampun pisan-pisan ninggalake sing jenenge salat wajib. Senajan lagi musim tandur lan repote tenanan tetep salat. Salat ning baon iki ora apa-apa. Salat ning sawah iki ora apa-apa. Saiki wis ana gubuk-gubuk. Nggih to? Sangu rukus, sangu sarung nggih, pokoke banyune ya wis ana wudu nggih, salat. Nggih. Lah gubak lemah ya ora apa-apa. Lemah niku suci. Lemah niku suci. Jamanipun Rasulullah niku jenenge Masjidil Haram niku ya lemah. Nggih. Zaman dhisik ki ora ana jenenge masjid kok wis ana kaya ngene. Nggih lemah nggih. Nah, niku suci, lemah niku suci. Nggih. Tetep nindakake salat. Ana mbaon, ana sawah, ana tegalan. Lagi lunga-lunga pokoke ampun pisan-pisan ninggalke sing jenenge salat wajib. Kaping kalih amalan sedekah. Nggih, asring-asring bersedekah sithik-sithik. Sithik-sithik tapi rutin, misalipun setiap Jumat. Direncanake, Bu. Hari Jumat hari mulia, jadi hari istimewa. Nek sedekah dina Jumat niku ganjarane ada apa? Kelebihan, jadi dilipat gandakan. Nah, ini kan kotake enten pundi nyimpen. Pas maghriban, pas dina Jumat maghriban nggawe infak. 2000, 1000 niku dipun rutinaken. Lajeng kaping 3 amalan membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an, bukan membaca WA. Bukan membaca Facebook. Bukan membaca cerita-cerita horor. Nggih. Saniki niku sing jenenge HP niku isine aneh-aneh, Bu. Cerita sing ora berjaji. Ora berjaji digati daya iki wong mancing niku. Mancing golek kewan, golek apa wis didadekke jenenge konten, Bu. Oh, di video dan itu anehnya yang like sing like nih lho sing ngantongke jempol niku makin orang banyak, makin jutaan orang. Ini aneh ini. Tapi nek sing diupload iki ngaji. Ngaji nih mung diupload niku paling ming sing ngene iki paling ming 10. Oke 100 ngoten niku. Nah. Niku. Membaca Al-Qur'an. Alhamdulillah ibu-ibu sampun ada program belajar membaca Al-Qur'an. Iqra pokoknya diteruske sampai iso maca Al-Qur'an. Benjang dipun programaken bapak-bapakipun. Bapak-bapakipun benjang kula badhe ajari ngangge metode sanes. Nah, ibu-ibu tasih Iqra niku lama kelamaan. 6 bulanan baru sampai. Besok ada metode baru namanya Sakifah. Sakifah itu kira-kira kalau seminggu 2 kali niku 2 bulan bisa baca Al-Qur'an. 2 bulan insya Allah bisa baca Al-Qur'an. Seminggu 2 kali. Berarti sebulan 8 kali. Sebulan 8 kali gitu, 2 bulan 16 kali. Enggak saya programkan nanti setelah ibu-ibu. Sakifah modelnya. Alhamdulillah kula sakit beberapa metode. Nek sing umum Iqra, sing cepat niku nggih niku wau wonten Sakifah, wonten Al-Barqi, wonten Rubaiyat. Insyaallah saya bisa nanti akan saya coba yang bapak-bapak untuk metode yang cepat. Purun mboten, Pak? Mungkin pokoknya kula paksa nek mboten purun. Yang keempat
memperbanyak membaca tasbih. Tasbih niku bacaan pripun? Subhanallah. Ada dua kalimat yang ringan diucapkan tapi berat di timbangan, yaitu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nek sing sok derek yasinan niku sok diwaca. Nggih. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, memperbanyak bacaan tasbih. Saged niku subhanallahal azim, subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Saged tasbih niku tasbihipun Nabi Yunus niku la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin, niku nggih tasbih. Nah, niku yang bisa menghindarkan dari siksa kubur. Kula ulangi sepindah menjaga salat nggih, salat 5 waktu terutama salat fardhunipun dipun jagi kaping kalih, sering-sering bersedekah kaping 3 membaca Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an akan menjadi syafaat penolong bagi pembacanya. Yang keempat, memperbanyak tasbih. Tasbih niku setiap saat bisa tasbih, mboten kedah bar salat. Karena termasuk dzikir niku setiap saat. Lajeng kita harus meninggalkan 4 hal. Nek wau melakukan 4 hal kudu iso meninggalkan 4 hal. Yang pertama, kita harus meninggalkan perkataan dusta. Jangan ada dusta di antara kita. Cie. Dusta niku napa? Jawane bohong. Omongnya ngapusi. Berkata bohong. Dusta itu bohong. Ditangane kowe membengi nang ndi, Pak? Delok wayang, padahal lunga nang ndi, ngono wis bohong. Iku berkata bohong. Kowe duwe duit ora? Kowe duwe duit ora, Pak? Njaluk tak nggo tuku minyak goreng, ora duwe padahal duwe. Iku wis bohong. Berkata bohong. Meninggalkan berkata bohong kaping kalih, meninggalkan khianat. Khianat ini nek dipercaya berkhianat. Misalnya kula ngaken Ustaz Tukino nitip, Tat tolong ditukokke buku, tak sangoni 1 yuta misalnya. Ora ditukok-tukokke, Bu, malah duite ini dipek. Niku khianat. Khianat ugi misalnya jadi pemimpin. Jadi pemimpin ora iso dipercaya. Dadi duko, dadi lurah, dadi sak tetek bengek, ora iso dipercaya. Berkhianat pada umatnya. 3, kita harus meninggalkan namanya namimah. Apa tak namimah ini? Adu domba, adu wedhus. Engko diterjemahke adu wedhus. Adu domba niku napa? Adu domba, lagune irama. Tumbak cucuan, adul. Niki durna niki, pekerjaane durna. Nggih ta? Senenge adul-adul, neng kono ngandake kaya wong elek, neng kono ngandake kaya apik. Akhire perang. Nggih. Kaya mau ngene, padahal ora. Akhire tangga iso napa iso satru. Nggih. Namimah utawi adul kaping 4 niki sepele. Ping 4 sepele, mang ingat-ingat. Sepele tenan iki, tapi akan menjadi siksa di alam kubur. Nggih menika pipis ora pipis ora diresiki. Cah-cah zaman sae kadang wono sing lanang ndelok wayang kebelet pipis ya ngecur sarwet. Wis tanpa diapak-apake. Wah niku dadi siksa kubur. Niki perkara karena Rasulullah nate nggih keluar dari rumah lewat kuburan di Madinah. Niku mendengar 2 orang yang disiksa. Sebabnya 2. Sebab yang pertama adu-adu, suka mengadu domba, suka napa? Ponen niku wau adul-adul, tumbak cucuan, durna gitu.
Yang kedua karena kencing tapi tidak dibersihkan. Kencing tidak dibersihkan. Nah, ini merali kita pipis niku dibersihkan ya. Yang dibersihkan yang kena air kencing. Misalnya kaki kita kena ya kita bersihkan. Nggih. Kula baleni nggih. Jadi yang harus kita tinggalkan yang pertama dusta, meninggalkan dusta, kaping kalih meninggalkan khianat, kaping 3 meninggalkan namimah utawa adu-adu. Yang keempat kalau kencing atau buang air harus kita bersihkan. Bersihkan. Jadi hadasnya biar setengah 10. Tapi kan mboten ngantuk to dadian. Pun ngantuk. Terakhir kula tak nembang melih. Judule banyu wudu. Wudu banyu langit tapi banyu wudu. Maju nih. Nek iso. Sairipun banyu wudu. Nggih penutup nggih. Nggih penutup. Mangrungokke kula nek gelem sinau nggih dadi penyanyi iki ya iso. Banyu wudu ing ana banyu wudu sing ana jero padasan. Iki banyu langit to. Dosa gedhe kasiram tobat tenanan. Telesana atine wong kurang iman. Ben nglakoni syariat uga tuntunan. Kok iso ya? Banyu wudu sing ana jero padasan. Padasan ngertos padasan? Nggo ngopo? Nggo wudu. Padasan nganggo padasan iku papan kanggo ngresiki hadas. Mula dijenengke padasan. Wong Jawa niku gampangipun ngaten. Pawuhan. Papan nggo pawuhan. Pawon. Papan nggo awu. Awu to? Pawon. Apa neh, Pak? Iki wong Jawa. Dadi padasan zaman dhisik dereng wonten ledeng, dereng wonten nggih padasan. Padasane dhisik iki jenenge kowen gitu. Gitu, watu gede terus di bolong tengah. Nah, riyen niku nggen kula sing nggadahi bapak kula nggih. Niku saniki pun ilang nggo teng pundi. Pun ilang niku sing asli pun ilang. Niki saniki padasane sing gawean saka Bayat. Nggih. Padasan. Nggih. Nggih. Dilanjutke nggih. Ademe banyu wudu kuwi kanggo nyiram atine manungsa suci. Ademe banyu wudu kuwi mugi-mugi pikantuk rahmate Gusti. Swara adzan kang reridu ati ngelingake aja do ninggal salate ngibadah dateng Gusti Ilahi Robi derek marang tuntunane Kanjeng Nabi. Ngibadah salat lakonono kanggo nyiram atine sing lagi lara. Ngibadah ngaji temenono kanggo sangu urip ning alam donya. Nggih. Kanggo sangu urip ana alam donya. Nah niki bait terakhir ngibadah salat lakonono kanggo nyiram atine sing lagi lara. Atine lara maksude ora lara ati tapi sakit kolbunya sakit.
sakit kalbu yang sakit itu apa? Contoh penyakit hati niku napa? Hasad, iri, dengki, mereri, iri, dengki, serai, pelit, medit. Nah niku termasuk penyakit hati. Nah, golek tambane ngibadah ngaji temenono, ngibadah ngaji temenono kanggo sangu urip ana alam donya. Nggih. Niku jenenge judule banyu wudu sanes banyu langit. Lagune banyu wudu. Padasan. Wudu ngen padasan karena tempat kangge hadas. Kesimpulanipun kula ngajak dumateng awak kula piyambak, dumateng para jamaah sedaya mumpung kita ginakaken aji mumpung setunggal, mumpung tesih urip. Kaping kalih mumpung tesih sehat. Kaping 3 mumpung tesih sempat. Ini panen isih urip, isih sehat, isih sempat niku ibadahe istiqomah dirutinke, ngajine ya istiqomah. Mboten napa-napa sing rawuh tidak harus banyak. Niki pun akeh lebih dari 10 ya wis akeh. Nggih karena kawontenan mungkin kecapean anggenipun tandur nggih kita maklumi nggih karena memang pekerjaan pertanian niku sing paling repot pas tandur karo pas panen. Delalah niki pas tandur nggih. Nah, nggih salate ya diundur-undur tenan, tapi nggih senajan diundur-undur nggih sing penting ora tinggal nggih. Nggih. Sing penting niku riyen nggih saged nindakaken riyen mboten dipun tinggalaken. Mekaten yang saged kula sampaikan nggih. Nggih pun 40 menit luwih hampir 50 menit nggih. Mugi-mugi nambahi semangat nggih. Semangat Bu. Semangat anggenipun benjang ngaji lajeng ugi nerusaken belajar membaca Al-Qur'an. Nek wis iso gek ganti nek khatam Iqra gek syukuran. bersyukur terus benjang dilanjutake belajar membaca kitab Al-Qur'annya nggih. Nek sakniki Kang nembe kitab Iqra. Benjang nek pun lulus Iqra jilid 6 nggih belajar membaca kitab Al-Qur'an. Mekaten kang saged kula sampaikan wonten leresipun namung saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kathah lepatipun nggih karena kelepatan kawula piyambak mugi-mugi Allah tansah paring napa ampunan dumateng kawula lan jamaah sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.